Ini nak RM3. Nak kopai kau sama? Ha? Kopai kau sama? Arab tu ku iwak lele. Ambil lagi. Semua dibeli. Enggak apa-apa. Lanjutkan. Enggak ada iwak lele ke garing. Mana? Ki. Teman-teman kat Tisopo ya. Oh ya Allah, astagfirullah. Oh, ketopo saya tangi turu langsung. Lupa. Ya begini teman-teman. Cari sopo ni luar negeri kae. Ayo pe. Tiga endukur kae. Kita pernah. Sing iki gede gak pe iki. Ya iki lho. Ora siji, mana? Cih, ngenak-ngenak nih. Assalamualaikum, welcome back to our channel. Nya, be. Woi, ngenak-ngenak nih sih. Belok pemandangan malah. Ya ki sekalian be camping ini ceritanya ya. Ki mumpung suasana ini mendung teman-teman. Loh, teman-teman gak disopo piye? Loh ya Allah, astagfirullah. Oh, ketopo saya tangi turu langsung. Lupa. Ya begini teman-teman. Cari sopo nih luar negeri kae. Ayo pe. Hai semua keluarga online tua, apa kabar kalian? Mudah-mudahan kalian sehat selalu ya, dimudahkan segala urusannya, dilimpahkan rezeki yang berkabar. Amin. Amin. Ya beginilah teman-teman, mumpung mendung jadi yo suasananya enak nanti gitu. Biasanya panas tengah-tengah aku moh. Enak ya cendol ini. Biasa ya, gak usah menyonyong-menyonyong lambe ini. Biasa aku moh lekor merini ini panas-panas soalnya. Oh iya, kayak wae gede-gede mah. Iya kan? Karena aku ngomong ini celup-celup gini. Celup-celup kok apa? Ya mau ikut celup-celup gini. Kemana aku gede-gede banget ya? Enak teman-teman. Yo enak nih luar negeri. Ayo nih luar negeri timbangan ini ngomas. Belok ala auto dewe kono. Enak ngomas ya. So kumpul keluarga teman-teman. Kumpul keluarga itu lebih nikmat daripada cuma delok burung wa. Emang sih akeh burung ini. Burung apa iki jenenge, Jal? Mbok raro. Burung walet ya. Burung bangau lah. Api. Iku sing gudi cicipe. Ya iya. Kita. Dara. Gue teman-teman nenek ya teman-teman. Kayak gede kayak dukur kayak. Kita pora. Sing iki gede gak pe iki. Ya iki lho. Ora siji wanda kuila berdiri ning kono. Nenek ireng-irenge kayak. Iki jenenge burung tongtong burung. Alah, mbok burung apa? Sing burung bisa terbang ngono ae teman-teman. Aku ra roh. Iku tunggalin nang isor kayak sih. Kayak gue gede kayak yon nang isor kayak. Ah iki. Iki manukan iki mah ceritane mah. Kok yo gak ning omah ngene iki ditepili karo wong-wong ngene iki wae iki. Yo ora urip. Wajar kabeh. Heh, tukaran kowe kapok kowe modok sing gedhe wis. Hah? Lho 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 lho. Lho lho rene mah. Lho. Jadi kok arep nyrodok aku ya. Kok mati gedhe mana yo? Kok medeni rumah saku dicucuk aku. Allah, lebay iki. Iki tas lahir iki. Iki. Putih putih. Heeh. Yo. Enak nyamuk ora yo? Katro ini minanya enak nyamuk jadi kayak irene paling iku akeh ya anu air mancurin nang kono ya iki sarang burung yo akeh sarang burung yo airone mlaku-mlaku rene sarang burung yo sik ya, sarang burung ra iso nang tengah-tengah. Oh yo gak maksudnya ning pondok-pondokan iki lho nang gasebo. Heeh yo ora kuat ngadeg ditulungi sik iya. Aku lek lungguh ngisor kuangelan teman-teman. Kayak sing kayak lari pagi padahal iki jamnya wis jam 11 asline. Oh, alah. Iki sego iki opo apa sego? Bontrot arep mangan. Api mah yo manangan yo. Awak dhe burung sik tas ini ya. Merong tahun sik tas sepisan iki mrene. Ala biasane cuti yang nimprak nimpro ae. Kono yo, kono iku dalan yo. Dalan sing awake nge-grab arep mlaku-mlaku ning dinding. Sana ning wadem yo. Pas banget suasana ini. Cara iso adus nang air mancur kae enak paling yo. Arep piye? Ngelangi. Ngelangi. Arep lungguh kono opo kene ya? Hah? Nang omah-omah opo kene? Lungguh kene rada santai ya. Iya, iya. Sini kamu.
Ya. Enak gak guys sandal mah? Dicepot aja sandalnya. Biasalah ning taman-taman iki koyo enek watu-watuan kae lho biasa. Tapi ya lu sih. Ngeker malah dadine piye to jane? Yo enak. Tunggu sebelah sini. Alhamdulillah. Iki cara gak mendung ngono ning wayahe iki nyeruput tai. Sini bawa sini minum. Cara gak mendung ini panas iki ning kene iki yo. Sopar apa emang kene teman-teman. Para menjeliteng nih awak iki. Cing mutih nih angel. Asine gak sengaja kita ke sini teman-teman. Ada pangan di sini. Mangkene ora? Sini kok ae nang omah. Sudah siap bontrotnya. Asin ra niat, nang kene iki ra niat. Tuku sego, mari tuku sego. Karo ngenteni gorengan, kok nang kene kok apik ngono lho. Aku pertama kali mrene, teman-teman. Selama hampir 2 tahun aku nang KL yo, nang KL untuk di Johor, nang KL. Baru masuk hari ini. Ning ndi? Mrene. Ning Malaysia. Yo ora, Malaysia nang iki le sak taman iki. Dari Malaysia wis tuwa wis 6 tahun, teman-teman. Sik pindah rene, sik. Menghalangi kamera dirimu. Iya, sudah tahu kameranya di situ, di sana, di sini, di situ. Pokoknya munyer-munyer kameranya pokoknya. Wah, hebat cinta di kameramen pokoknya. Waduh, film cewek. Sopo ngelem. Iki pisang goreng iki kira-kira semari bu gurung. Iki wis semari wis asli ini wis mulai mau mari ini. Pesan pisang goreng asli ini. Timbangannya ngenteni mbek Mubazir ya disretkan aja langsung nih pemandangan. Wah, apik pemandangannya lo. Apik pemandangannya. Seger ngono teman-teman delok pemandangan ini ki fresh ngono utak iku fresh ngono iku tempat tinggal awake dhewe ning dhuwur ngono to utuh iki nang mburine iki nang mburine iki oh bangunan iki mburine tempat tinggal dhewe ya kita berjalan dari arah sana ke sini muter-muter wis tutup lah mungkin teman-teman terano api pemandangane mah yo biasane aku lu nang malik cuti ku males arep metu tuku maem langsung munggah wis nglembos ne. Kok ya nang kene kok ya ngepasi suasane mendung. Dan enak dah pokoknya nge-fresh ne otak ku enak. Nge-fresh ne otak? Iya, otak itu harus di-fresh kan teman-teman. Bendina itu di-fresh kan. Dadi ben gak sumpek. Aku mentol nyebur ae Mas aku. Ya ndak ndak ngatu ning surupet kalau Mas sing ake manuke ya Mas. Yo. Di sangkane ikan jadi. Ini ada ikan duyung langsung dicocoli apa kamu langsungan. Ada. Ya Allah, iki cara ini anak marahum bapakku seneng. Turu nang gasebo ngono kae. Iya ning kemake mangan model ngono kae ya. Iku cita-citaku masuk men. Oma wis ngadeg wis dadi tak kayak ini pembangunan koyo ngono karo aku. Insyaallah minta doanya teman-teman bentang cepat pokoknya perjuangan kita juga sukses bersama-sama kita amin. Wah, caca nih yang belengar ini Malaysia. Tapi bagi teman-teman yang belum datang ke Malaysia, yuk mari sini yuk mari, mari mari. Mari nelongso. Saja teman-teman. Perlu le, perlu yo wis yo dilakoni ae nang omah. Saenee tapi yo wis jenenge keadaan. Kita enggak tahu ya kebutuhan orang itu enggak sama. Meskipun wong ngomong wis 6 tahun dah entuk opo. Ya hanya kita lah yang tahu lah. Kita dan keluarga yang tahu. Ngapain aja selama 6 tahun kita belum membuahkan hasil. Ya keluarga, cukup keluarga yang tahu. Ngono loh. Bukannya 6 tahun ada duit tinggal poya-poya berhambur-hamburan. Ayo enggak. Ya ada lah. Ya namanya orang pasti batu sandungan kehidupan mesti aneh. Nah kebutuhan orang juga sama. Enak ya sih setahun ya bisa bangun rumah ya enak. Ya mungkin ya gak kelilit ndek utang opo-opo ya enek. Mah gak coba nglembos ning wis aja turung kok anakku. Kok aku lek kadung nglembos. Oh iki lak sing iki nggae linggo-lingguan lak sing nggae turu-turuan kae. Ingge piknik-piknik lah nang kene. Nggae piknik ning memang. Lah kayak ada sing bawa bayi. Ayo jumuk gorengan yo. Ayo wis lah, paling wis mari yo. Ayo. Ayo arep jumuk gorengan ya. Ayo jal. Aja. Iku enggak, lagi pun iki wis mulai ngerip-ngerip moto kumbo iku mulai ngantuk maneh. Kumbo iki wis wayahe siang. Mek bojoku iki janjian mek bojoku iso.
Kayak undur-undur temen. Oh, wong disalahne. Saya aku tangi lho mau jam 7 ledek sing ora. Wis aja ketopo saya, njemu pisang gorenge. Nanti kowe. Kali separuh. Ya, itu ku maneh mari ini. Turun tutup oma wis kali separuh. Gas ini start, buri ini stadium teman-teman. Oh, lapangan, lapangan sepak bola. Oh. Kita. Eh, buri ini kayak ketok ora. Yo kae. Ya yes, pokoknya kayak stadium apa lapangan waktu pertandingan Indonesia melawan apa Malaysia kadang-kadang dek ini stadiumnya. Iki luas loh guys asli ini. Wah itu lihat. Oh, kayak muter sampai memburi kayak teman-teman. Luas itu. Kayak aku gak pernah mlebu sih. Mlebu arep nyapu arep bal-balan. Nyapu yo yo. Wah iwak gue gede-gede ngono mah. Kayak iso mancing apa ora? Wah malah yayaan malah kolam wong malah harus dipancingi malah. Yo maksudnya mancing kok jadi pangan dewe dicemplung nene. Disekso yeah. Berarti iwak dikon mangap wis mangan dicemplung nene. Alah kok ya enak itu. Ini teman-teman tempat kita cari jajanan ya. Ini nak 3 ringgit. Nak kopi kok sama? Hah? Kopi kok sama? 2 ringgit. Ani bagi Mbak Inggit, Mbak Inggit. Bagi ini meringgit, meringgit lah. Yeah. Arab tuku iwak lele. Ambil lagi, semua dibeli enggak apa-apa, lanjutkan. Enggak ada iwak lele ki garing. Mana? Ki. Ambillah sekali lah. Iwak eto. Iya wes. Heeh. Gak mandek-mandek pokoknya. Atau beli pisang goreng. Tapi bablas. Berapa? Lele kan 10 ringgit loro. Ya opene memang segitu memang harganya 15 ringgit. Oh iya. Heeh. Masuk sih? Iya. Biasanya 8 ringgitan. Ya biasa aja mukanya enggak usah. Yo kaget ngono aku teman-teman biasa nemu barang murah aku iki jane kok iya ngono. Yo. Oh biasa tuku sing larang. Untuk biasa tuku sing larang. Trai larang harganya untuk biasa tuku sing larang. Wah, oh, sungainya Indonesia mana ada? Wah, ini lihat baru ini namanya sungai anti banjir. Ha. Mau enak nyambe mau? Hah? Mau enak nyambe mau lewat? Kan ini? Kuno kuno, nisor kuno. Nyambe. Anak bajul. Utu bajul lain nyambe lain. Oh iya wes. Kuno ini pinter. Enak apa jenenge kae iku lho. Doro. Saya aku tak nguber ya. Oke lah teman-teman, kita akhiri dulu ya video kali ini. Mudah-mudahan video kali ini bisa bermanfaat untuk kalian, bisa menghibur kalian dan bisa menginspirasi kalian semua. Dan terima kasih untuk kalian sudah menemani kita jalan-jalan ya. Yo wis pokoke ngono. Intine yo sing bes aku digabur dhisik teman-teman. Oke lah, kita apa? Halo. Apa jenenge? Jumpa lagi next video. Wassalam. Bye-bye. Ayo kapok deh.